Where do you come from? Gus. Palestine. Palestine. Alhamdulillah. Maaf. What is your name? Yusuf. Alhamdulillah. Ahmad Yusuf. Besar ini orang terus aku isi. Bari orang ini. Di ini weno Palestine. Kok jagungan harus apa ini? Kemis Beijing yang terus saya keng Palestine ini. Kemis malam Jumat insya Allah tapi. Neng Surabaya merapat ya tanggal pinter tanggal 10 karo Hadro Pusat di Surabaya sama Pak Wali Kota ya gas kelompok PIP sa Surabaya ngaji tenanan orang ini gile daliti ini gile. Palestine bisa bahasa Indonesia apa orang oh bisa oh Palestine duro ini yes cek dipijit nyapa tuh dipaten ini beh cek kok ini gue sekalian tuh cek wes kena ilo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Yusuf. Yusuf, rumahnya mana Mas Yusuf? Saya asli Palestina. Terus? Mondok. Sekarang mondok. Di Pondok Pesantren Al-Hikmah Purwasri Kediri. Kok bahasa Indonesianya lancar ya? Belajar dari pondok. Berapa tahun di sini? Udah mau 5 tahun. Oh. Kenapa kok mondok di Indonesia? Jauh-jauh dari Palestina? Karena nyaman, Gus. Nyaman. Oh, ya lancar ya tapi. Palestinya mana? Palestinya Yafa. Oh, Yafa. Kali Indomaret nih kok. Kono arep maji begi apal Pak. Palestina apal ID. Oh iya. Ini sampai kapan mondok di Indonesia? Ya selamanya mungkin. Oh selamanya. Nanti nikah juga cari orang sini. Insyaallah. Oh tabarakallah. Memang wanita sini solihah solihah. Bahkan kadang ya ada yang solehot. Foto tau berarti. Wes, ya wes. Ini Yusuf, Ahmad Yusuf kita kasih sarung sama kopi diesel. Santri pin ngopi sarung. Monggo. Gus kalau bisa minta doanya buat ayahnya yang sedang sakit biar cepat sembuh. Ayah di mana? Masih Purwasri sana. Oh di Purwasri. Sekeluarga semua sudah pindah ke sini. Bukan saya sama ayah saja. Tapi mang ya nek Maroko. Khodamnya Gus Kausar tadi ya, yang antar Pak Win tadi ya. Maroko, asli kok luar negeri kono, mondok di Alfa Ploso. Endi to mang wonge ning kono kuwi? Ya kok gak kok saleh kene iki sawang-sawangan. Nggih pun Mas Yusuf gitu aja ya. Terima kasih. Semoga ayahnya segera sembuh Mas Yusuf. Amin. Yeah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku karo Pak Jibeki duwe kanca ning kono. Jenenge namine Ahmad iki Pak Jibeki. Kanca Cakro. No, aku Cakro ning kono karo Ahmad. Karo golek setik, mlaku-mlaku ngono iki. Kanca Cakro. Sesuk ben arep rene wi Ahmad ya. Duh, nek nah, dhewe iki negara iki kok cedhek, Pak. Sepurane. Wes yo, di ngaji ya. Yang dimang kocone tato mang naik sepeda yo siki iki beh panggil nenek wis wengi yo dimi ge mige niki Pak Win wong renorno yo menungso salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Pak Yoto.
Rumahnya? Gunung Kidul, di Jakarta. Pak Yoto naik apa, Pak? Sepeda ontel, Gus. Kesini naik sepeda ontel? Iya. Habis ini kemana, Pak? Langsung pulang, Gus. Bakdo subuh nanti pulang. Nah, kenapa, Pak, beda ontel? Ya, kena anu... Gak naik bis, apa? Touring terbaik, Sabil Toba, Gus. Biasa touring sepeda, Gus. Oh, lah kenapa kok pancen hobi sepeda? Ya hobi Gus, tapi ya lebih anu sering mengikuti ceramah-ceramah Gus Idam di YouTube. Ini rasanya kayak pengen ketemu terus Gus. Jadi sudah setahun saya menahan keinginan ini baru terlaksana hari ini. Kenapa kok gak naik motor apa? Motornya cuma grand Gus, gak mampu sini. Gak mampu daripada sepeda. Sepeda biasanya saya ya sering sepeda-sepedaan Gus. Oh memang hobi ku, ya. Kues. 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 Kues bos. Yaudah. Ini Pak, dapat sangu Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dapat sangu sama kopi diesel. Lapungnya apa? Gale enek bisa ngono kuwi tos. Bene. Wis mualafne wong engke islamne wong e. Gedang wis gedang ngaji baru mulai. Semisal pian radio apa-apa, mari kuwi wong kuwi dipasrahi dhewe hak milih aku dilalah apa karo sapa, apa karo Pak Jibek, apa karo Pak Eri dilalah. Pun iki enek sabin. Niki saitar jaman jenengan tak duri apa. Lah kae dhewe kok wis kadung dhewe hak milih ngoten niku. Dikei hak kepemilikan. Lah ketika nanti ditaduri kok hasil niku yo wajib dizakati. Tapi kok perinciane ngesore niku angkatah ukuran-ukurane sepira niku. Bamadiul hauli lan liwate sak taun fil hauli ing dalem bondo kang bangsa den tauni. Ola dawuh sapa Allahu Allah taala. Wa aqimus sholata wa atuz zakah rupane dawuh aqimus sholata wa atuz zakah. Wa aqimu lan modho jumenengono sapa sira kabeh as-shalata ing shalah dirikanlah salat wa atu lan modho aweo sapa sira kabeh az-zakata ing zakat dirikanlah salat dan tunaikanlah zakat dadi pokon menuhi zakat niku pancen perintahe Gusti Allah wa qala lan dawuh sapa Allah taala wa ma umiru ila akhirih rupane dawuh wa ma umiru ila akhirih wa ma umiru lan ora den perintah sapa nas illa liyabudu angin supaya nyembah sapa nas Allah ing Allah mukhlisina hale pira-pira wong kang ikhlas lahu maring Allah adina ing agama punafa'a hale pira-pira wong kang condong wa yuqimu lan padha jumenengi sapa nas as-shalata ing shalat wa yuktu lan padha aweo sapa nas az-zakata ing zakat wa dalika utawi mengkono-mengkono liyabudu ila akhir iku dinul qayyimati agama kang jejeg